niki nggih. Dene niki ping sajarane ngenahang sekah utawi pengerikan sing kotak manut ping sajarane pemuput gitu nggih. Tapi pertama niki badhe pasok pengulu. Mriki demen badhe pasok pengulu nomor 1. Niki jero mangku dadi pasok pengguna mangku sampun mriki. Sampun kenten kaping kalih dadi kasino jero mangku Suparto. Niki kotak nomor 2 niki. Kotak nomor 3 dadi Amartasari. Dadi Amartasari. Nggih.